Monggo mriki, Klempak mriki Mas Dikin, Mas Gareng. Nah, niki pun wanci gara-gara niki bagian jenengan. Jenengan sekalian. Nggih. Cobi ing atase niki pun wanci jam pinten penonton tasih mbludak. Wah, lagi pancen niki karakter masyarakat mriki Pak menawi wonten tontonan jan ngremenaken. Saestu. Nggih, niken pun mulai goro-goro ngeten lenggah malih. Lah nggih. Oh, lenggah, Teh mawon, Pak. Nah. Jan ketok kaya ombak banyu munggah mudhun. Lah nggih. Nggih niki tresna ten budaya. Khususan kesenian wayang kulit pun dadi pekaramanipun Piyayi Ponorogo Mas Gareng Mas Dikin. Leres. Mila nggih sembah nuwun dhateng Pak Miswanto kepareng ringgitan dalu menika estu-estu dana raos. Dana ora kudu wujud dhuwit kita Mas Dikin Mas Gareng. Leres. Niki nyeneng dhateng para sanak sederek tangga palih gitu. Kali nggih niku dengan catatan upami badhe mirsani utawi nanggap wayang kulit nggih kira-kira diukur. Diukur kepiye? Mergo wayang kulit ki lak tontonan ya tutunan kaya panjenengane Ki Anom Suratama ya nuntun marang kebecikan. Iya. Ngono. Ki sing diomongke karo kowe karo aku mau lek omong-omongan Pak Anom ki ngendikan mawa isi. Mawa teges tuntunan ya tontonan iki ngandung filsafat agama. Mula kudu ngati-ati bab wayang iki. Nganggo sindiran barang. Sindiran. Nganggo ngelok-ngelokne kancane barang. Kowe ya krasa to? Sithik. Oh ya tegese ya di perasaan ngono. Asem ya kok wong ora di perasaan kepiye. Lah wong kowe ya ngono murid pisan kok mbok royal tok. Lah kenapa dhisik ya melu lho. Lho aku lak guyupi. Ya padha wae dosane ngene. Oh sami ta? Nggih. Sing duwe ide karo sing melu ki padha Oh, dosa. sami mawon. Padha. Sok meneh aja ajak-ajak. Tak budal dhewe wae. Malah sing ngerti dalan. Lah padha dosane kok melu karo ide, padha dosane ya budal dhewe wae kok. Oh, tenane. Kula namung ngaturi pemut kok Mas Gareng Mas Dikin. Wayang nggo dakwah wah pun dakwah ora sing apik, sing elek didakwahke gumantung para sing mirsani pilih sing endi. Baik. Kabeh ditumplak ning nggon kelir. Tumplak dikelir. Mula jenenge wayang, waki watak manusia tergambar semua. Yang baik mari kita ambil, yang jelek kita lepas. Menika nggih saged wayang. Wonten malih wayang wajib sembahyang wonten malih. Wajib sembahyang. Kenapa lek wayange kudu dikeki kelir putih kuwi? Lah kowe yen kertas koran nak Pak Anom randalan maca terus. Ngaten Mas Dikin. Nggih. Kelir mula putih niki mujudake jagat. Jagat niku resik. Jagat niku suci. Sing reget niku menungsane. Sing ngreget ini menungsane nek jane jakate resik. Lah iki angger menungsane iki sing ning kono ki aku ngono ya tetep putih, kowe ya lethek. Ya ora ngelem-ngelem awake dhewe. Lho, lah wong aku ki ora ketang sethithik kae Kinarto Sabdo tau gawe kae. Ngastol tembangan sing ngemutake marang para manungsa kae. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring boga nuntun marang swarga luka. Mula ya awet tembange. Terus dibacutke. Piye? Salatullah salamullah. Ya, selawatan. Ala Toha Rasulillah. Pur, ya. Salatullah salamullah.
aku sing kur. Oh, iki aku iki. Iya. Ya sekali tempo ya nganggo isen-isen. Dipentinding sih pas gamelane. Aku saling ngrungokke kenong. Ngrungokke kenonge mleset nggih Pak De, dadi aku ya bingung arep ngangkat. Puto galak. Keduwuren. Neng no. Padang rembulane tangga siji ayen pengen urip lumayan sregep pono anggonmu ngaji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tangga loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi petani Repote piye? salate aja nganti lali Bener. apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti leren salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibi Yoga. repote yen dadi yoga Terus salate blas ora ana apa maneh sing tukang ngendang Kenapa? ora tau salat seneng wedokan salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibi sinden. repote yen dadi sinden Terus? salate wis mesti kopen Oh iya. asinden jenenge Badar sini Piye? sedelo maneh arep munggah haji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin Pengarang lagu. habibillah Pengarang lagu. repote pengarang lagu Salate. salate ora tau apa maneh sing jenenge
tau salat seneng kawin. Repote penyanyi putri, ayo. Repote penyanyi putri. Salate ora tau keri. Apik kowe, Mbok. Apa meneh jenenge Wiwit. Kenapa lek jenenge Wiwit? Ora apa-apa. Alek wani repote yen dadi dalang. Ayo. Tansah sregep leh sembahyang. Dalang iki anom surata. Wong apik seneng derma. Selamat. Wah, nyambut gawe ameng-ameng nyawa kan. Kowe takon tok lek golek tebusane iki lho dledek. Iki uga salah satu siar agama. Siar agama dirungokke, siar agama. Iya ora menteleng ngono kuwi. Ngelingke marang sesama samaning dumadi. Oh, ya. Dadi kabeh iku mau dadi panutan ya. Wah, Ditutup sik selawate urung rampung. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibi. Suwe gaya Banyumas. Ya iya. Kan nterem den. Aduh. Terima kasih Kang Gareng sakdike. lho, Mbak aku ki kula dereng ngaji ning bangsa siar ngeten niku nomor 1, Pak. Nggih. Ono lho sing wis haji ning ya. Apa? Piye Mas? Ono sing wis haji ning ya. Apa? Ning ya apa? Bosok. Kok bosok piye? Wong ya kowe iki saurane kowe iki haji ya kowe melu siar. Lah siar bendine ya siar, lah aku nganggo pentas berarti ya nganggo siar. Ganti. Lha iki mau salatullah pas apa nyanyi? Ha iki gur salatullah cah SD wis iso. Ukarane ngono lho Le. Wah. Urip ning donya ora selawase. Amung besok bakal bali nyang omahe. Asli suwarga kanggo kang padha iman utawa neraka kanggo kang nurut setan. Amin. Bener sing nurut setan wis ing neraka. Nggih. Iki ora kita sethithik nggih kedah sembur-sembur adas ya. Leres inggih. Ngono. Wong jenenge anu wonten titipan Menapa? saking Pak Hadi Pranoto ingkang kagem transit Eyang Kakung, Pak. Oh, nggih simbah nggih. Ngersakaken Eyang Kakung ngersakaken prahmen. Oh, prahmen? Nggih. Prahmen sing ampun kersakaken Sri Bombok. Sri Bombok, Kalu ketoprak kalu. Sri Tanjung. Oh, Sri Tanjung. Sri Nggih. Tanjung. Monggo. Tanjung pramila gadheng menika wonten tokoh ketoprakipun Muhammad Shodikin. Tak pasrahke awakmu. Ah. Putrine Mbak Wiwit. Nggih yen tesih purun nggih Wiwit. Lho, piye ta kok Maksude lek Tegese jak ketoprakan iki gelem apa ora tarenen sih. Tegese kita memberi hak jawab pada dia. Iya, Metara masih tak? Iya, duduk tak. Tuk, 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 tuk. Jarwo nalika ngalengko. Sri Tanjung. Wong wadon ora bisa dadi tepa tuladaning kaum putri ing Sukodana diamput. Gareng, Ketoprak kok misuh iki. ketoprak kok
miso-miso to gareng. Mare ketoprak ora payu yo ngene iki lho. Gareng. Yo ketoprak ono garenge. Lha ya apa-apa iki di anu apa? Ora ketoprak arene garenge ning ono Kolaborasi. Ono garonge. Oh, Ora ning garenge ning ono garonge. Dilaborasi lho. Dilaborasi. Kene. Iki. Pawarto sing ndak trimo Leres. Lho kok leres urung ngomong aku iki. Panjenengan lak sampun nampi to. Lah iya. Apa bener? Leres. Aku urung ngomong, urung ngandhake masalah. Kawula iki isine mung leres kalih leres. Kok muni boten lak mbok pacal. Lungguh sing apa? Iya, sediko. Sing ngongkon lungguh ning kono sapa? Rada mundur. Gareng. Nun, Kene. Uji. Iki kaya wong setruk. Laku dodok ketoprak laku dodok goblok. Lah kok malah menteleng aku sutradarane malah mbok pentelengi. Iki Pawarto sing ndak trimo yen saklawase bojoku tak tinggal ngupadi tumbaling praja. Mas pitung gelung gembala pitung plengkung. Apa bener yen bojoku Sri Tanjung kesengsem karo ratuku Sila Adikrama? Gareng. Nun, Lho, kita jak omong nggih. lah kowe rono kok aku ning kene kok. Ada badapan kalau berani. Apa bener? Nuwun. Gusti Adipati kok dalam kesusahanku. Kok ngomong nabi Ngomongmu sing cetha ngomong apa? Ngomongmu sing cetha. ketoprak biyek kok ngono kuwi. Oh, coba dhisik. Ora cetha ning ketok omong ngono lho. Menapa? Pawarto Menawi sing dangu dumateng Nabdi jelas Kewi. kula mboten saged matur. Lah kenapa ora gelem matur? Awit Kenapa? Ora gelem matur kenapa? Awit Kenapa ora gelem matur? ora ngetoprak ra paten nggih. Ya ora apa iki duka patihe iki duka. Duka ya duka ning ya ngerti sing salah sapa. Sing salah kono kok aku sing didupaki. Lha kowe kan tak kan jaga ning kaputren. Apa bener yen bojoku selingkuh karo Sila Adikrama? Kasinggihan. Loh, kasinggihan bener. Menawi boten klentu mekaten. Oh, Awit ki sampun dangu panjenengan boten ginakaken. kowe sudah paksa nek kowe sudah paksa. Tegese kowe iki kerep lunga ngono lho, sida paksa lak sekerep lunga. Ya kudune kowe iki ceritane kuwi tetep kowe iki ngrungkepi Bendara Putri. Ora Bendara Putih kowe ora perlu dadak ngaku kaya ngono. Nggih, mboten. Kasihan mboten. Keng garwa mboten badhe wantun nglebetaken lanangan. Kok lanang? Wong lanang ngono lho, Si Tanjung. Nun. Kono si Tanjung iki kono. Ah nggih menika keng garwa Sri Tanjung. Si Tanjung. Wonten dawuh Kang Mas. Apa bener yen saklawase kowe tak tinggal ngupati tumbaling praja Mas pitung gelung gembala pitung plungkung kowe njur kesesem karo ratuku Sila Adikrama kowe kedanan karo ratuku Sila Adikrama kowe gatel. Jawab. Menika mboten leres Kang Mas. Kaya kompeni. Piye? Mboten leres. Wah, Pak Agil iki kemproy ra omong. Ora, kowe ora gelem ngaku, Menika saestu mboten leres. Ngaku! Gusti lara. Ngaku. Reng. Jebul lara tenan ya Reng. Ayo Kesempatan ning kene kesempatan ngajar kowe. Ning isor ora wani dheweke. Ya, Menika ngaku. mboten leres saestu Kang Mas. Gareng. Gareng. Nun. Gin. Wonten dawuh Ngaku ya. Jenengan mireng penonton ngendi Kang? Piye? Wanenono wae wong bongkeng le. menawi nun sewu. Rakyatku apa kowe tak bacok.
menawi dados rol sampun duka teras. Mangke menawi sampun pensiun ngetoprak stroke panjenengan. Ngerti Patih Sida Peksa mripate abang, Mangertos Kang Mas. Apa? Beleken. Sida Peksa cengkiling mara tangan. Ngerti piring langsung mangan. Injil leres saestu menika awit panjenengan menika nggragas kok nggih. Kok karo bojone kok gragas-gragaske. Iki wedi karo aku kocape. Nyuwun pangapunten, Mas. Nyuwun tutuk. Sri Tanjung. Dawuh. Wah! Napa Mas? Keris ngantem keris. Loh, lapanipun menapa kok dipundu menika? Ora diduwi karepe tak nggih ngene lho, tak nggih. Sri Tanjung. Wonten dawuh. Nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi njur enggal ngaku. Keris wis uwal saka warangkane. Kula mboten badhe ngaku napa-napa Kang Mas. Awit kula saestu mboten selingkuh. Sri Tanjung, Injih. iki keris sapa, Menika keris menika. Iya. Adek keris bujel, Mas. Wis ora patek kanggo. Ora sang gak iki cocoke keris. Oh menika mangga. Piandel dalem Patih Sida Peksa Kiai Lembu Sekilan. Injih leres Kang. Ngerti katiasane Lembu Sekilan? Mboten mangga. Sida Peksa dibedil wong 2000 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Ditumbak wong 200 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Selanjut Injih. pirang taun aku omah-omah karo kowe? Sampun sedasa taun. Kenapa ora enggal duwe momongan? Amargi kirang sekilan Kang Mas. Sri Tanjung, Wonten dawuh. sak durunge kowe ndak percayani yen kowe Panjenengan duwe. tega saestu dumateng kawula. Aku bakar mateni kowe. Duwe weling Saestu? Heeh. Kula menika setya dhateng panjenengan lho Kang Mas. Ya. Ini ketoprak iso rada kisruh. Saya kisruh. Hei, Sanjung. Aja gegojekan. Sadurunge ndak percaya niku aja melok omong. Kowe ndel weling apa wong ayu? Wah nika setia banget eleh Mbah Anom. Injih Kang Mas kula nggadahi bebono. Piye panyuwunan apa, Apa? Kae jarene arep melu Mbah Anom wae jarene. Injih Kang Mas kawula nggadahi bebono. Bilih panjenengan saestu badhe merjayani dhateng kawula. Nggih. Mangke menawi kawula sampun pejah rah kula Angganda Wangi, menika ateges kula mboten lepat tumrap panjenengan Kang Mas. Yen Angganda Wangi kowe ora luput. Injih, menawi rah kula Angganda Banger, menika kula lepat. Loh, Sri Tanjung. Ya ngerti kaget ya. Masa kaya degdaya ganggu ketoprak main. Dijojok ya kaget. Yen gede Angganda Wangi kowe tegese ora luput, yen Angganda Banger tegese kowe luput. Sri Tanjung, tutuk. Nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. Al-Fatihah. Apa? Apa gak omong aku ora dagelan. Sri Tanjung nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. Injih Kang Mas. Hei, rakyatku kabeh. Mula den seksenana. Yen ana ing bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe tan liyaning ingsun Patih Sida Peksa. Si Tanjung mati dene. Urung.
A iki lek wis bles ngono iki. Urung bles aja A. Dadi nek wis Sri Tanjung ngono kok. Sri Tanjung bles howok-howok. Sri Tanjung nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murbeng Jagat. He, rakyatku kabeh Sukodana. Mula den seksenana yen bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe taniyane ingsun patih Sidawaksa. Mati dening aku Sri Tanjung. Sadurunge kowe tak pateni kowe duweni weling. Yen getihmu Angganda wangi tegese kowe laruput, yen Angganda banger tegese kowe luput. Tak tontone dhisik. Weh, di anu keren ngono kaya ning TV-TV ngono. Lek disabut mak keren. Nah, baleni. Ah. Tak tontone dhisik. Lho. Kecut. Si Tanjung kowe ora luput, aku sing luput wong ayu. Wis rong minggu ra ngene iki. Muncul. Ketoprak wis bar. Mas Gareng, aku malah turu iki. Lah iya. Mas Gareng. Ketoprak ndelok siji kok turu. Mas Gareng, tangi, ketoprak wis bar. Bar takone. Mulai mbok ketoprak elek. Kowe mau kecore ngopo kok malah ngomong ketoprak elek? Maine loro paten-patenan. Wah, wis tutup ae klirik. Ramai. Oh, nggo contoh apik kok paten-patenan ceritane. Ya, iki mau merga bektine marang kang laki ora selingkuh sing sak benere. Iki babat Banyuwangi ya. Babat Banyuwangi. Monggo. Sampun Mbah Hadi, sampun lunas. Mara sepuh saking Pak Miswanto sampun Nggih. ngersakaken prahmen sampun pun aturaken. Nggih, niki mau yen mboten ketoprakan tasih do dikeki njaba kabeh. Nah, Sing transit Jenengan wau kon ngancing pintune pun dikancing dereng. Oh, pintune ndi pintune pirang-pirang kok ono ancing. nah ya. Nggih, Pak Adi niki mugi renaning penggalih. Amin. Sri Tanjung sampun pun aturaken. Nggih, nadyan cumpen pemainipun nggih. Apa? Sing baku mlaku ya toh. Pemaine akeh ya ora ono sing nonton malah rugi. Inggih, kalajengken lagu menika nggih. Ngaten, monggo. Nyuwun lagu Aja Nglokro. Kagem pepundhen kula Bapak HS Pringadi BA Kepala SMK PGRI 2 Ponorogo kalian sedaya guru saha para karyawan SMK PGRI 2. Dari saya Dr. Andes Ahmad Basori alias Ki Puspa Taruna mantan Demang Unut. Oh nggih. Monggo. Aja nglukrono lah. Nggih. Sontoloyo ta. Nggih. Sontoloyo. Nirak cak aja nglokro kaya Sontoloyo. Terus iki lagune jenenge Aja Nglokro. Aja nglukro kaya Sontoloyo, yen ngono kowe kaya kebo. Iki sing asta sinten, Pak? Wonten tunggalipun menika. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Petruk benjang napa Pak Petruk saged mitruk enten nggen kula. Weh, Rumiyin sampun nate mitruk nggen kula. Nggih ta? Wonten ing STM PGRI Ponorogo. Wah nggih. Oh pun dangu niku pun. Lah nggih. Nggih pun dangu iki. Malah ditantang kapan iso wayangane kono. Lah nggih. STM Ponorogo wiwit kowe urung lair. Oh kok iso? Ki engko rono meneh main kowe wis ora ono. Ora tau melu kowe ning STM kono ora tau melu kowe. Lah iya. Inggih. Umurmu ki pira? Menika saking Ki Demang SDM PGRI. Lho, Pak Demang lho. Nggih, dados tunggal. Margi caping gunung kula sampun dipun aturaken. Nggih. Dados tunggal kalian lagu Aja Nglokro kula. Aja Nglokro. Nggih. Monggo ingkang nyekar kur Mas Dingin sepados saged gayeng nggih. 8 muni bareng. Nggih. 8. Lah nggih, monggo Cok, pun aturaken. Nah.
aja nglokro kaya sentaya yen ngono kowe kepacut kudu aja nglokro kaya sentaya yen ngono kowe kepacut kudu Sontoloyo niku pripun nggih? Enten sing mastani yen sing ngamong bebek niku napa mboten sontoloyo? Sing ngon bebek. Sing ngon bebek ki jenenge apa, Lek? Hah? Sing ngon bebek ki. Aku gak ngerti, Lek, tapi kanca tanggaku kae kok sing anu diceluki Sentoloyo. Ayo. Mripate kero tanggaku. Kuwi trondolo. Tak caturake. Kula kemutan Mas Gareng. Menapa, Rama? Keng rakanipun Mas Miswantolo ngersakaken Nyidam Sari. Wah, cocok. Nggih. Asmane nganti lali ya. Nggih. Keng rakanipun tuan rumah kula wau manggi kula ngersakaken Nyidam Sari. Menika rak cerita kalih kula. Nggih, Rama. Ngaten critane, Pak Petruk, adik kula niku ajeng duwe gawe supitan. Lah. Laren kalih kula nganggo apa, Pak Puh? Wayangan. Nek wayangan yo abayana mae no pisan. Nggih. Nek wayangan yo sisan le anu no. Terus niki dileksanani. Nggih. Tegese pun sah. Dados napa rigene kang rakane Mas Miyanto pun turuti. Dalu niki pun kelampahan gelar kelir sing metro awake dhewe niki. Kira wonten kersanipun Nyidam Sari nggih kedah dipun turut. Nggih, Nyidam Sari dipun bawani. Amin. Nggih. Ingkang bawa wiraswara salah setunggal. Kula dereng bawa, siji dereng bawa. Nggih. Heeh, nggih. Monggo Ki Dalang Sarmadi asli saking Trenggalek. Sakmenika hijrah wonten kutha Surakarta. Dalang isih Joko durung omah-omah. Ki Dalang Sarmadi ingkang bawa. Mbok ndang kawin to Mas Sarmadi, ndang nikah. Selak ngenteni apa wis lak mledhos ning gununge. Eman-eman dinggurke. Heeh. Monggo Dimas keparenga dipun bawani. Nyidam Sari menika yasanipun Swaragi Kang Mas Anjar Ani saking Surakarta. Iya. Monggo. Nyidam Sari kekidung memanis kaya kombang kang hamulat sekar kepengen ngisep madune
kurang menghayati, sajake dereng gadah pacar sajake. Pancen tasih lugas kok menika. Dereng gadah pacar wah maneman le. Oh, anu kok digurke. Nek yo sik lumayan kowe legan digurke ra masalah, iki wis dhe bojo digurke suwe iki. Ya ki. Bacok ndasmu wis. Wis to wingi wis ping 3 kok tambah meneh. Nek kula kepareng merayogake Mas Gareng. Bapak. Gandeng Dik Sarmadi urung krama to. Supaya kayane nglumpuk lan ora pisah selawase ya sing putri pesinden. Iki ana pesinden sing isih kenya ya ana iki. Ingkang pundi? Made in Kediri napa Ponorogo monggo. Iku yang boten paerah boten kok, Pak. Mbak Faris kagungan garwa kok. Oh, wis dhe bojo le. Ya wis nganggur meneh wae. Mati. Monggo Di. Brangangang swara harum yaya manten lagyo karon wonten Sela Dik Sarmadi kagungan paguyuban dalang muda se-Surakarta naminipun paguyuban Amarta. Amarta adalah Amardi Mardawaning Carita. Amarta, Amardi Mardawaning Carita. Disikat Amarta. Niku nggene Dik Sarmadi niku. Kabeh dalang. Kreatif niku. Nggih. Nggih, mengimpun. Saben sebulan sepisan utawi anu siaran wonten ing RRI Surakarta saben dinten malam Setu. Niku dalang muda. So dhewe dagelan nganake kumpulan. Ora, nggih aku ya nuwun sewu nika Mas Gareng nggih enten paguyubanipun. Mas Gareng Nggih, nggih. menapa? Menika wonten ing GCI menika. GCI ini napa? Nggih, Gareng Copet Indonesia. Warna-warna. Insyaallah. Aja to. Insyaallah ora kelakon aku tadi. Monggo lajeng Di. denira mamet prana marang Kusumoyo sadalutan bisa nendra Nanu renggang kula kinepyor pulut sayekti nyidam sarining tresna monggo Bu Mami pun aturaken nyidam sarinipun. Monggo Bu. Bu Mami seleng. Monggo. Ayo Reng.
Mbah nuwun dhateng Mbak Mami sampun paring aturaken langgam nyidam sari ya. Le sinden temonjo ya Kang Gareng. Nggih, wah. Ing atase seru ora berbegi lirih ning cetha kuwi Mbak Mami. Tur dinikmati mirasa. Dihayati Wah, dadi sing nyuwara ora mung tutut ning rasane sing nyuwara. Mami Prakoso kuwi pancen. Loh. Kok malah Mami Prakoso lanang? Sinten niku Mbak Mami? Sleng. Sreng. Nggih. Ya. Mbak Mami lenggahipun pundi Mbak? Pidalem wonten pundi Mbak Mami? Kula asli Pacitan. Oh, Pacitan. Nggih. Lha kok bareng nyuwara kok atos men ngono, Pak? Kula lek nyuara alit mboten saged. Loh, gedhe mriki. Wah, lah kok suarane buta pinggiran kuwi. Asline nggih sak menten iki. Hah? Elak tenan. Ya dikepenakke le. Gak ndelomok. Ora umum. Nggih. Modulasine modulasi togok Pak semonten. Niki pareng nyanyi kagem Mas ingkang nembe dipun ulang tahun pareng mboten. Oh, bareng badhe nyanyi menapa? Selamat ulang tahun ngaten pareng nggih. Oh, bareng nggih. Ning tanpa gamelan to? Napa? Mawi gongso napa mboten? Mboten saged. Oh, anu. Garingan nggih. Garingan. Oh, garingan, mangga. Malah Iya. keset nih. Nggih. Lho, apa iki? Weh, lah iki ya keranjingan iki, Dik. Kok nyolong pethek iki. Jenengan lak remen ta sing garingan-garingan ngoten iki. Alah, klepon mungkur kok, Mbak pun. Apa Klepon Petruk tuwek wis ora ngarep apa-apa kari mujur ngalor dadak. apa janek tunggale kono? Wong edan. Enak sing keset. Wis rasa rebuk wong kuwi ora iso apa-apa kok. Mangga garingan mawon Mbak Mami, mangga. Ayo, iki khusus kagem sing disupitke. Nggih. Nggih, ugi kula matur sembah nuwun kagem Mbah Haji. Kaseni Kasenu. Nggih, ingkang pidalem wonten ngajeng mriku masih ingkang kagungan kersa ngoten. Oh, nek ngajeng pas niki mau sepuhipun. Napa nggih? Nggih, marang sepuhipun Pak Nggih. Hadi Pranoto. Nggih, Mbah Haji ngoten mawon. Nggih. Malah sepuhipun. Nggih, monggo. Mbah Haji Kasenu. Nggih, monggo ndang nyanyi. Gedene rai. Ayo. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat santosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Aduh, jan. Lambene londot. Iki apik nek jagongan karo darah sini iki apik. Ayo. Nak Mbak Dai sini latih ledok pandan. Nak Mbak Dai sini. Apa, Nduk? Malah dadi mbae. Iki sedian loro prewangane mlebu kabeh. Aja wong tuwek ya padha bocahe no iki kocah klumpukan bocah-bocah kabeh. Iki dong apa? Iki contoh undangan. Dong apa? Mami. Weh, Jawa. Dalam. Mana undangan ulang tahun? Heeh. Ratimu cilik-cilik ora? Tak budak kowe. Aku udah oleh lagi ya. Preman. Udah oleh tapik. Bendungan. Udah oleh tapik. Jamange oleh tapik bendungan. Kok tepik-tepik. Apa kok? Wong wedok kok do omong tepik-tepik. Apa ki, Mang? Tapi Hadiah tapik. Lah iya. Tepik lu. Oh, ya keset. Masa tepik keset? Nak tepik udah tetet. Iki ora malam Jumat ada kumat kabeh ta iki. suara ora ono base blas tribel tok. Semlengking. Ya ketak-ketak arep anu nyeneng karo sing supit nggih. Terima kasih. Ulang tahunnya apik banget. Iki lek ku mau ngibaratke cek cah cilik, cak cilik. Awake dhewe besok iki yo ngalami masa tua.
Nah, wit ngadeg kok kene iki etok-etoke kowe besok umurmu wis kira-kira 70-80 taun. Kepethuk wiwit. Heeh. Wiwit. Aku ya wis tuwa. Iya. Wiwit. Gareng. Walah, lagi kepethuk. Kabare dikit piye? Bare dikek wis modal. Oh, alah syukur. Aku malah syukur. Ayo wis pasti tandani ya kuwi. Wis tuwa arep ngopo? Wit. Gareng kae ning ngendi? Lah matamu PC po ning ngarepku. Ya wis tuwa iki ngarep barang ora. Ane ya wong ketok to. Iki ibarate wis tuwa ning jek urip kok kuwi ngandhake aku mati barang. Yo etok-etoke ngono lho, Mas. Wiwit. Apa, Mas? Aku kok krungu kabar. Jare gareng kae ditabrak truk. Oh, kae gareng nggon dawet kae lho, Mas. Oh, Gambare gambar gareng. Nek dawet. gareng isih urip. Piye? Hah? Apa sapa? Kowe sapa? Aku Dikin. Walah, Kit. Kabare kowe iki wis 40. Ya. Jebul isih urip to. Isih. Kasih mati ngendi? Tanggaku iki cek urip meger-meger apa ora ngerti matamu. Wis neraka kabeh. Wis tuwa ora godalan padang do pisu-pisuan. Kabare kae Mas Anom Surata kae. Aja gagah no aku. Ayo kowe wani ya. Nek wong idak-idak kowe gelem aku. Kae wis umure 110. Lah kowe. Hah? Kowe. Ora iki kowe berarti tuwa wis tuwa ngono lho. Aku ora wani, Kit. Gareng. Pinter. Pengen kancane kelangan pangan bocah. Ya toto aku ya toto. Wah. Kae Anom Surata wis entek untune. Ada. Kadang. Yo. Anu baca itu dikit nak ije tau wiwit aja ya. Lah sih. Tuwa ya apik tak tuwa ya. Tasih layak pakai. Oke. Ya ampun iki. Ije layak pakai. Bojoku layak pakai. Lah kaya ngono iki masih 70 tahun ya tetep layak pakai to, Ki. Saking kowe salahmu dhewe mbok ngurke. Ya, selingi sinom cengkok grandel. Wah, nggih. Sapa sing nyepara? Nyuwun dateng ing sang lembah. Ayo, Mbak Pairah. Dipun Mbak Pairah. Aku arep anu ngadep mik, Mbak. Aku kelingan takon. Mbak Pairah. Nek cara daerahmu kodhok ngureke jenenge apa? Nggih, panjenengan taken kula sauri nggih. Heeh. Napa mau? Kowe kok malah takon wong liya. Lah nggih kodhok ngorek to? Heeh. Walah, kawet riyen niku jenenge nggih kentu niku. Aja kakek lho, Gong. Lah ya aku gumun. Piye, Reng? Apa cek? Kodhok ngorek kok jenenge kentu ya. Aku njaluk. Kuwi cara ngene anu Pairah lho kuwi aku ora anu lho. Aku wingi wis entek kentu telu. Kae dudu kentu kae. Apa? Lento. Kae lento bedone. Kae lento tak temuke. Diwadahi mangkok kowe kengrak. Kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Oh, kodhok ngorek to. Iki Ora jenenge- waton kodhok. Dadi nek kesuk dadi manten kan Mas Gareng badhe polo krompi kantuk jeng wiwit monggo badhe panggih kairing gending kentu. Walah Gusti nyuwun ngapura. Oh, Ya, dadi iki. kodhok ngorek cara magetanipun Cara lembah, ngelembah. Lembah niku kentu. Heeh. Mulane kadang-kadang karep omahku kae kan enek kolam cilik ngono kae. Aku ra mudeng wiwit kae awan-awan ning ndi lho nggo kresek. Nggo kresek terus kodhoke dikek ning nggon anu kuwi, nggon blumbang kuwi, bengi muni kangkung. Artinya ayo lagune napa?
Ora gelem wani neruske lho kok. Nggih. Iki bahaya lho iki aja nganti kegawa ning Semarang lho. Lho kenapa? Lah kowe bocah-bocah nggonku do nyanyi kodhok ngorek kentha kentu. Bahaya lho iki ora tak gawa ning Semarang. Aja ngono yang Jawa Tengah kaget no. Oke. Iku ning Lembah Wetok khusus iki. Nek Ponorogo tak kira ya ora kaya. Ponorogo ya mung kodhok. Mboten masalah. JJ desa kuwi jenenge wis beda-beda. Kuwi roti ning roti jladra roti kuwi jerone enek kincone, ana apa jenenge kacang ijo kae digoreng. Sak kepelan ngene lek cara nggonmu apa jenenge? Urung tau weruh ki. Oh, urung tau weruh ning Jawa Timur terkenal. Apa? Kontol kambing. Ah, kuwi jadah sak kepel isine kinco. Heeh, digoreng. Ora arep badhok yen. Wong panganan kok gilani jenenge. Ning jaman kuno nggih kathah kok. Nggih Solo gone. Bol jaran Petrowudo niku nggih enten dhisik. Prawan cincing niku nggih enten. Lah gendhinge anu napa jenenge warna-warna. Sing bintul barang niku Pak nggih. Nggih. Bintul terus gupak barang. Wis. Garing malah jerit. Monggo, Mbak. Sinem cengkok grandel. Neno. Ya. Neno. Oh, kok tak balang. Oke, kretune jenengan kan bawana biasane lak niku kentru. Mas Gareng. Piye tuh? Niku mboten saru. Tunggile tenggene panom lek omong seneng demen ngaten. Aku ki mula wani ngono kuwi mergo wani omong ki mergo ora saru wong kodhok ngorek ngono lho. Nggih, nek cara nggih kula demen niku seneng banget. Lah nggih lek nggih kula omong demen niku nggih saru. Oh. Ngaten. Oh saru to? Sami kalih niku. Iya, Reng. Yo demen ya. Nek cara Solo dikei an malah saru. Ini nek demen mboten. Oh, ngaten. Aku demen kabudayaanmu lho, aku demen kabisanmu, aku demen banget. Seneng. Seneng. Tenggen kula demen niku malah saru. Nggih, mula rasa gorono. Lah nggih. Ane ditambahi K malah leloro. Apa? Kademen. Menawi kentu ya rasa digawa nang Semarang ritek. Nggih. Ora usah ning kene ya iso. Niku mau kodhok ngorek sing muni niku lho. Tak kok ning Semarang yo malah konangan bojoku. Monggo. Neno. Agawe rut citeng gawe Mas Gareng pirsa Bubarak lagi sakniki-niki. Nggih. Jaman semonten mboten semonten niku awaknu lemu. Lemong nggih. Nganti kula parape wah jan paerah kaya gajah. Lah sakniki kok kados ngoten nggih Pak nggih. Lah anu diet to. Ajake nggih nderek perkumpulan perkemi ajake niku kan. Napa perkemi? Nggih. Perkemi napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia. Alhamdulillah mboten Mas Gareng. Mboten sehat. Ketuane aku. Wah. Monggo laju. Mas Gareng niku lho sing mati niku lho. Sik ora lucu iki, nyandak mik kleru aku ah. Ya katarak nek ngene. Mboten nyedak, Pak. Neno. Umpama mundutan
Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa Dawah dendang Semarangan langsung selendang biru. Oke. Temah gonjeng. Ayo Reng. Melu Pak Anom iki kaya melu jagal ya. Piye? Melu Pak Anom kaya melu jagal. Lho kok melu jagal kepiye? Lagi udut kowe urung ngambus lho iki wis mengadeg iki. Lho ora kabeh itu kan ada sutradaranya. Ya kuwi dari aku dari kapten. Lu kaptene Mas. Kowe lungguh. Lungguh. Niki kok Dawah Dendang Semarang. Nggih. Ini lho penonton kabeh dadi seksine. Ingkang joget kula napa gareng? Modaro kowe. Dadi niki sing joget kula dikit pun boten dikagekke. Nggih. Minjato. Lho, iya to. Wong wis aja. Wong wis lunas kok. Oh wis ta? Wis. Oh ya aja ning kono wae. Wah sik Petruk sak pelawake iki mulih karo wassalam sesuk. Wis disahi kabeh kok. Paling remen lho nyambut gawe ngeten iki, Pak. Nggih. Pun agar pun lunas ini remen. Waduh. Nggih tangisan batiniah. Kok nangis? Lah pun tek, Pak. Kula suwun monggo Bu Fahmi. Ya Dendang Semarangan. Dari mana datangnya lintang? Dari timun sikarane terus bangun negarane. datangnya cinta sayang disayang dari Kantos Bu Setiawati Kediri, mangga. Nyetang paling ulon
Pur Selendang Biru. Ibu Rusiati, mangga Bu. Menawa ya telas tembang suwuk geropak monggo. Terima kasih matur nuwun. Sampun katur menika komplit wiwit saking Sinom Cengkok Grandel Semarangan terus Selendang Biru. Pun warata tanpa selon iki. Nggih. Gentos ten Parahyangan. Leres. Kang rakanipun Mas Miswanto ingkang ngersakaken Nyidam Sari ugi ngersakaken Jaipongan. Cocok. Sing Jaipong Kang Gareng. Oke. Ingkang nyekar bawa kula suwun Mbak Wiwit Widayanti. Ingkang nyekar Mbak Wiwit ingkang dipun sekar Cak Dikit. Ayo. Ki wis beda neh patrape iki. Pancen nyekar niku enten sing nyekar ten sarean. Ziarah. Ning enten nyekar niku nembang. Oh. Nah. Karepe Wiwit sing nembang. Nembang. Nyekar. Nyekar. Terus aku disekar. Arep matek-matekke aku kowe. Ora, le arep matekke kowe piye? Mas Gareng. Menapa kepareng dipun rencangi anu ingkang joget Yayi Putri? Nggih, leres Rama. Lokal. Lokalan. Nggih. Sikang pundi Rama? Mbak Lucy. Mbak Lucy. Oh iya, cocok. Lho, Mbak Mami nggih. Wis pundi para pirsawan setuju? Setuju? Nah. Kalih Mbak Mami. Ayo Luciana Pedat. Malah kalih nggih. Oke. Kalih Mbak Mami. Wah, cocok. Nah, cocok. Monggo. Iki Ponorogo kabeh iki, Mas. Sing joget Mbak Lucy, Mbak Mami, sing umadu dikin kula sing bayari, Pak. Waduh. Walah bendahara mangsane. Monggo Jeng Wiwit pun aturaken bawanipun. Menika ngaten. Pripun? Mas Petro nggih gandeng bawa cara pahrahyangan menika sederek-sederek menika mboten ngertos artosipun. Nggih. Mas Gareng kedah dados penerjemah. Penerjemah. Kowe menerjemahkan piye, Reng? Siap? Siap. Rumangsaku kok anggere omong tok to kowe. Lho, lek percuma ngomong ora ana sing ngerti artine. Oh, iya. Oke lah kalau begitu. Wah, ya. Angin panggehi
merontut. Nerjemahke kok mau merontut iki lho. Jare kok nerjemahke. Hiliwir angin pangging. Hiliwir iki semilir. Heeh. Semilir ki angin semilir sing saka penggilingan iki weteng. Angin sing metu ka weteng ki apa? Entut. Ahli sastra kok. Terus nebak kuri nyegah goreng. Oh, nebak guring? Nyegah goreng. Oh, guys, kok goreng. Gawe goreng. Iya. nuger bimbang nugeli bramban. Kok ditugeli? Nggo lalap sego goreng. Oh. Ya. Ngahulak ngababrang tinang. Gulung awake dibanting-bantingke. Oh. Aduh. Lara. Oh, aduh iki? Lara. Oh, mergo nemen. Kok nemen? Lah ping pindho kok. Aduh. Dedek kecicing. Jarik dicicing. Kok ngantek dicincing? Lah iki mau lara, wetenge lara. Oh, nyincing arepe nang? Ayo biasa to. Dedek kecicing. Saya dhuwur. Loh, kok saya dhuwur? Dicincing terus cincingi terus rak saya dhuwur ta iki. Oh, iya. Ngacacang. Apa? Ngacacang? Ngececek. Ngacacang. Ngacacang mulai Jawa Barat tak menari Jawa Tengah ngececeng. Mergo jarike dicincing lak wetenge lara ngececeng to. Kerang. Oh, kerang. Neang. No. Golek galengan. Loh, golek galengan ki apa? Wetenge lara ki, wetenge lara. Lho hubungane ngopo karo galengan? Lah yo bucal to, Dik. Bucal. Saben wektu bareng ngerti. Oh, tiba ditempiling. Kok ngantek ditempiling? Lah mboke selak wetenge ora kuat ya anake ning jero ora metu-metu. Heeh, terus bareng metu weruh anake tempiling. Ora kuat le. Ngono karepe. Wis to meneng wae penonton percaya kowe geger lho. Marake ngunang-unang yen ngawur. Apa? Sewengi bojomu ngececek pindho ki. Saben wektu tiba Yo. Joget Mas Gareng. Sing kejiban joget iki. Wido. Monggo Mbak Putri Lucy. kalih kakung setunggal Kang Garing. Monggo ya. Nah, sing nembang Mbak Wiwit. Terus Widowati utang. Kok iso? Wido ki wedok, wati ki sugih, utang ki ya utang. Monggo. Utang. Ayo mriki nyuwun sewu mriki. Sing rumangsa elek lungguh. Saking. Panjang umurnya. ya. Nggih. Bajing loncat ke aspen. Aduh, abdi lepat merosot. Jadi bajing loncat, bajing
Lagi iki derek Pak Anom entuk rezeki ya lagi iki. Lah kowe mau jare musuhi ora sing diomongne Yupai Rahmang apa? Apa? Apa mau kodhok mang apa? Iki ora ono hubungane karo kodhok iki. Makane lek romo wedok iki aja angah-angah. Ora nang ya omah kok, Lus. Rupamu kok malah kaya munyuk. Wis ora masalah rupa elek, rusak ora masalah. Aku itu. Itu tenan. Matur suwun Bapak. Niki nyun pangapunten nggih, sindene yak-yakan. Ya Le. Sik teriku sik niki, enten tutuke niki. Wah, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Katur dhumateng Mas Petro, wilujeng rawuh wonten ing bumi Riyak Ponorogo. Semoga pagelaran ing dalan menika tansah sukses lan lancar. Amin. Niki kula nyuwun lagu Kembang Rawe ya iki. Saking Mas Junaidi penjahit lan percetakan Deki Prince. Kula aturaken matur sembah nuwun sami-sami. Kembang Rawe niku weton Banyuwangi. Ah iki lho permintaan juga saking Mbah Hadi ngersake Kembang Rawe ingkang joget Mas Gareng. Matur nuwun. Wis. Tulisane ora ono. Rawe silang tulisan. Banyuwangi kowe kepengin entuk ora? Hah? Kae sisane si Yuyu Kangkang lho. Pengedan. Aduh. Monggo, Kembang Rawe. Pak Erni, iya. Bang Rawe. Ah, sing beksa ya isih kuwi utuh kuwi. Ah, cek Gareng utuh. Mbak Mami karo Mbak Lucy jan pasangan ideal. Ah, jan bagus sekali. Bagus sekali lho pasanganmu. Ora kira meneng tak bacok lho. Lho, iki itu kan aku Kira-kira kowe iki berduka cita dengan keadaanku yang sekarang. Kenapa memangnya? Kok malah bergembira. Tapi kan kau kan mendapatkan 2 orang. Ya, tapi alah denya kok. Wah, alah denya. Monggo, teater iki para kanca. Ayo. Iya, Mbak Mami, Mbak Lucy, Gareng, ayo. Yuk. Nane
aja jedak kowe iki munafik kowe iki. Ngomong kowe ora doyan tak ceklok mam rongkol. Ayo. Ora edan piye? Ngomong tak doyan ngono. Ayo merongkol. Iki dudu. Nggon aku tetep tiarap. Bocah ra cetha. Saiki cak dikit-dikit sing nyambut gawe. Iki gagrak Banyuwangen. Yasane Aja lunga sik. Wis remukan. Yasane Cak Supali. Oh nggih. Sambel kemangi. Monggo Mbak Pahmi. Piye? Keadaanmu piye? Bangsaku apa ki lakone garing juwing ya. Lah ngopo? Dandanan rusak awakku tatu kabeh. Kukune dawa-dawa, payete iki lho ngantemi kene iki priyabe. Tapi kesane kowe gila karo wong loro mau. Lah kok piye to? Ketoke ngono to. Haram kowe munafik. Apa? Rongkol ora mungkin. Heeh. Oh ngedan. Wis jan ora kaya bengi iki karo nyambut gawene. Kula dirayah wedokan loro, Pak. Ngono kok ya ora ono. Oh, ya ngene iki lho ganteng. Sik to, aku kanca-kanca ya kowe kene kok ganteng ya. Adelo wingi kae ono siji dirucah lho. Ora apa? Ora ono sing ngewangi aku. Lah kowe mau ketokmu kowe sengit karo Mami, Mami mbok klumpahne kaya ngono. Lah kok mbok tindi? Mapan, Mas. Dadi lek mapan, ayo tak tajakke lho. Ayo, sambel kemangi, Mbak Pahmi. Ayo.